biasa ngerti orang masalah kuwi ngerti lah dagelane percil dikene pinggir sawah. Ya ora apa-apa to Pak, ben awakmu sambang karo dulur-dulurmu. Sambang apa lho? Lah iki mau lagi awakmu akeh ning kono kokung. Lah yo lah dulurmu adikmu mau? Ya, Pak. Kecebong. Iya, oke. Aku batinku ki jane lurah ki piye to wis dikene pinggir sawah ya. Tapi ya ora apa-apa. Iki lapangan sing barokai. Sebab dagelan sapa lho sing ora pernah rene. Ature Mbak Lurah mau Mas Gogon. Mas Gogon. Wis ninggal ya. Apa Sakidul? Apa Sakirun? Sakirun. Kuwi guruku. Heeh. Omahe Medion bagi. Aku omahku Blitar. Blitar. Tak acuki jempol panitiane. Berarti sok dagelan kondang-kondang tok sing wis rawuh ning kene. Sebab apa? Senior. Pinter ngenyang. Aku nih. Yo coba omong ning ngono kuwi. Kuwi pinter nyambung sedulur. Pinter nyeneng-nyenengke masyarakat. Pinter nyeneng-nyenengke